Yo. Akan bondoro kowe ndak akan gak ngopen jenengan. Berarti mukaku sama mbak. Silakan akan bondoro kula. Piye kuwi? Sungkem. Aduh. Apa nih, Rek? Ya, marah Panjat kalau bangun mereka tidak akan gak ngopen jenengan. Aduh. Cuk. Selamat kurir. Wes ya, Mas. Piye? Dina kan. Kok nak murah ngene terus ki? Amin. Sampun nggih. Yo najake Mbak Win. Yo. Yo Mas Yoga disepati Mas Yoga kaya apa yo? Berkati jalane lho. Monggo yo Mbak Win nanti monggo yo disepati Mas Yoga. Pak Desa. Iya cah pinter kok. Mbak Win, ngaturke lagu menapa Mbak menika boten wonten